Samiko risang pati Hanoto prajurit baris nyawijiku malang malang tekan pindo Samudra katyupik parutawar mabur kuntur ketuk kuntur Laskar kayangan Arso Budala
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmat wilujeng dalu sugeng kepanggihan. Kasalasan kabecan duwi dalaparing Gusti Sang Hyang Widi Sang Hyang Manon Pangeran Pabuneran Allah Subhanahu wa taala. Kunjuk hormat katur dhateng tetuwangga ing lalat dan melanggen losari tlaga mulya temanggung kadhateng ratu. Linanggung dateng Baraya Wiraya keluarga agung ingkang mapan wonten ing Meranggen Losari linanggung kasepuan dalah Panatagama dalah Pangarsa Praja ingkang satuh maha mbek berbudi dharma ingkang dhateng kapundi kawula dasa linanggung dateng para parang para ingkang satuh pantes tampi hormat kanthi lambaran sedya tama sambo tenangi-nangi pakurmatan kula ing ngarsa panjenengan sedaya kepareng lumarat ngabiyantara pun kula nderekaken kanca-kanca mijil saking turangga Pandhu Manunggal kawiwitan mahastungkara manungkara marangkang murbabana mugi tilmenes saking sawiring dirga awit pasang paliman tabi ila-ila dina mugi tilmenes saking wiladun satemah dherekaken adicara panglipur wonten dalu menika lumantar turangga Pandhu Manunggal ingkang mijil saking dukuh Puspan kemlopo kranggan Temanggung ingkang kapandhegani dening Bapa Ranti Subagya sawetawis kemarang sowan lumarep ngabiyantara paring panglipur nderekaken beksan masal ingkang kawijil wonten ing dalu menika langkung-langkung antu-antu lumantar ing samudra Wangsama embok bilih kawula sowan lumarep ing kersa panjenengan sedaya kirang prane kirang tuju prana kirang unggah-ungguh kirang sopan santunipun antukipun paring pagelaran kirang patitis kirang jangkep dan bangkit mangun sukorno penggalih sangat ngantu antu lumantar ing samudra Wangsama sekawit bobot bilawaning manah kawula sowan ugi dherekaken ngaturaken gunging panuwun sampun katimbalan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya turangga Pandhu Manunggal ingkang mijil saking mengkon tepis miringing sukuning Sindara Sumbing mijil saking dukuh kemlopo kranggan Temanggung mugi rene menggali sugeng dalu sugeng ngamriksani ngantos paripurnaning panglipur nuwun matur nuwun wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Okay.
rada suwi babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalet mung tansah dadi iben yen dituju deket lagi esok Turung kau pandu matung galiolaskar kayangan.
rongo kanggo mati. Anu kirang liworo poro wani kang jabat kumelar poro wani kang sajone agesang poro wani kutro pandu torongko manunggal torongko manunggal torongko manunggal lalu dikenal sangku barang bos cuma wisik barang-barang dan rani pak jurin pijil sakit turong thank you.
Us kawentar saya denging Nuswantoro kaprajuritan mapan oleh paparatan ora uruh ora ngira samyaning prajurit wanudya sing indah pasuryane indah busana mapaning paparatan paring tubuh minangka sipat kandha kangge brat sakabeh durhama kalawan siku tetho panjing ning paparatan wanudya turangga pandu panunggal thank you.
urip ana ing kalam donya. Mangertenono sira kudu mangerteni sangkan paraning dumadi. Saka ngendi sira tukul ana ing ngendi sira mapan ana ing ngendi sira bali. Peksi kang awujud minangka pratandha widodari mijil saka kayangan paring berkah pangestu ing pabaratan. Thank you.
Thank you.
lepat nyun sih pangapunten dalem TPM pamit.